Mas. Sampean ojol kan ya? Kudu mbak, aku bakul sate aku. Biasanya dari bakul sego goreng pisan. Biasanya kadang cukur rambut konku tak apa aku jelas-jelas klambi koyo ngene kok ditakoki ojol-ojol konku sopo? Aku kan penumpangmu, Oh Mas. kon tas yang mesen aku iki mang. Iya. Konku wedok mesen-mesenin lanang ae. Lapo ae kon. Itu ya Mas, habis ini kita jalan ke tengah kota. Ayo. Jare jalan. Loh, sepeda ya apa Ya itu? jaremu jalan, gak usah sepeda motoran, jaremu jalan kok. Lah kan ojol kan nggak sepeda Mas. Ojol sepurane mbak, kon gak iso ngajak jalan aku. Aku ngene sepurane dhisik. Kon iki ya aku iku wis duwe pacar mbak. Gak iso wedok ngajak jalan aku, gak iso. Aku wis anti ngono-ngono iku. Aku ro, kon ngene iki biasa ya. Kon dikon pacarku kan. Kon iki intele pacarku kan. Kon pura-pura ngajak aku ngene meru nak kafe meru ngono sing ngefoto dikirim pacarku aku dituduh selingkuh aku putus ngono kan. Ro aku maksud niat burukmu iku ro aku. Kon Sumpah, tak kok kayak kewaplok. ngono sih? Koyo ngono aja ngono Pak, wis ngomong jujur ae terang-terang ambek aku ae wis ngaku. Kon paham aku. pura-pura ngejak aku nang karaokean ngono kan ya ndelok kamera. Wis gak masuk akal. Aku gak gelem jalan mbek wedok selain pacarku sepurane, Mbak. Aku iki pesen ojol lho ya. Hak wis pesen kono ae. Donat kono aja pesen ojol. Kok iso kayak ngono lho? Hak wis pro aku niat buruk ngono. Aplok ngono. Padahal aku iki lho mek kate pesen ojol.